Gak apa-apa, kehormatan, kehormatan. Itu Satu kali disuapin sama Uang Malaysia. Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya aku ngarep balik mau cari kabel untuk memasang mesin cuci ya, Dik. Mesin cuci. Jadi kok ya lagi iki aku metu awan berdua ning toko ya, lagi kayak wong tenan. Jadi kartu kabel mampir ke Pak Partika, ngobrol bentar, terus ya wes engko langsung masang mesin cuci, njaluk bantuan apa cacah. Banyak tok. Ya, ngapa ketemu Iwan Kumis, ketemu Iwan Kumis. Nah, mobil kan? Wong Malaysia kan. Wah, iya. Ngapa ya kan balik? Yeay, ki aku pas tak syuting ya. Apa, Mas? Hah? Arep omah? Tamu ke Malaysia. Tamu? Malaysia. Tamu ke Malaysia. Asli. Oh ya wes ayo. Ayo. Ayo pulang. Lah, saya ya arep nggone Dari mana? Dari jalan-jalan rumah itu. Malaysia. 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 Terus ini tujuan mau kemana? Tujuan ini lepas ini mau ke Solo. Mau ke Solo. Iki arep nggone shopping arep tak jak mampir nggonamu terus nang nggone Gimana? Shopee. Pulang, aku pulang. Ayo, kalau pulang. ayo deket ayo. Ke rumah Mae. Ke rumah sebentar. Siapa dulu? Pak Didi dulu toh, Ya. baru ke Shopee. Ngopi Bentar, dulu di dekat. rumah. Oke. Ngopi tak laku. Rumah Jati. Ayo. Rumah, Pak, rumah. rumah artis. Artis apa? Belum artis. Artis wong ngarit, Bos. Ngomongnya nyanyi. Oke, lanjut lagi ya nanti ya di rumah. Oke. Gede. Tara set. Di Solo, Kak. Oh, kuliah di Solo. Bukan. Di mana? Kuliah di Malaysia. Oh, dia di Malaysia. S2 sini S2 lah. S1 sudah ada. Oh, iya. Ustazah. Cikgu, guru, ustazah. Nah, Jangan bahasa Jawa. Bahasa Jawa iso. ngomong Jawa lah apa? Iya ta, bahasa Bisa. iso jan bahasa Jawa. 30 tahun orang ngomong Jawa. 30 tahun tidak Ngomong Jawa. ngomong Jawa, tapi asli Malaysia. Asli. Ibunya juga. Nah, ibuke malah blas gak iso lho tapi bahasa Jawa. Nah, iki iso. Ya Allah. Pinarak ta pinarak? Pinarak, pinarak. Iki apa ki aku bingung iki. Bingung. Iki kayak mantune. Mantune jan bahasa Jawa malah pinter. Dari mana? Malaysia. Malaysia juga, tapi bisa Jawa. Iso sing Belajar di mana? sing kerja neng kono kan akeh wong Jawa, kerja neng perusahaane. Ini orang apa Solo, Oh, Ah, Jawa Magelang, Magelang, apa? Magelang. Ini khas Malang. datang melawat itu. Dek ngerti YouTube-e kabeh caca dideloki kabeh. Ngerti kabeh mangkane. Istimewa. Ini Kunjungan delok Didi Kuryawan orang Didik Nuryawan. Delok sapa? Delok sapa? Delok sapa? Didik Nuryawan. SKC. Awake apa? Gendut, gendut. Awake ini, Gotot, gotot. Ya gitu. Didik Nuryawan. Ini pertama kali datang wis kena. Wis kena. Wis kena. Buat sendiri. Iya, lihat sendiri. Seperti itu. Kayu jati. Mbok tuku ora? Mbok kirim Malaysia apa piye? Heh? Seharusnya kalau mau ke sini DM aja dulu, nanti kita siap-siap. Malah ora gelem wis Jogja ngenane iki WA-ne ana. Kuwi ora gelem, Lot. Nah, ini tak pandai mau cakap. Mau DM DM tak pandai. Oh, nggak Mau pandai. jumpa, nek ketemu Oh, langsung jumpa. terus boleh ngomong. Ngono. Kalau telefon pun tak pandai. Kangke keliwatan 2 menit 3 menit gak petuan kowe mesti. Ya tadi rencana mau beli Jodoh. kabel. Berjodoh, berjodoh. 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 Ngomongnya tak betul itu belakang tadi. Apa? Bedil. Bedil. Itu buat berburu. Buat berburu. Apa? Berburu. Oh. Berburu di hutan. Oh, buru apa? Macam-macam. Macam-macam. Biasanya kan hama. Berburu kijang. Ini punya Kalau orang Mat Saleh kata multi purpose. Wow. Semua boleh. Menungkang boleh, nyanyi boleh, main muzik boleh. Sendiri sendiri buat. Ini multi talent. Multi talent. Multi talent Dulu yang tapi sekarang enggak. Artis. Artis apa? Belakang. Itu artis. Berlakon jadi apa? Dengan Celine Angelista. Weh. Artis film layar lebar. Layar lebar. Tapi Kalau di sini harus makan dulu ya, makan ya. nih berlakon dengan Di tempatnya Pak Didi nggak boleh nolak karena ini sudah waktu jam makan siangnya dia. Jam makan siang. Dedek Geming kata apa? Dedek Kurniawan. Didik Nuriawan. Kurniawan. Jangan susah-susah. Didik Nuriawan aja repot-repot. Jangan repot-repot. Tenang, tenang, tenang aja. Malu saya nih. Apa, Dedek? Gimana? Isin aku. Nyapa isin? Rumah artis. Artis apa? Layar lebar. Semua sama. Kayaknya. Bodoh. Artis layar lebar. Layar lebar layar tancap. Lat, lat, ah, lat, lat. Menurutmu piye, Lat? Adewe didelok wong sampai wong Malaysia asli wong Malaysia iki luar biasa ya, Lat. Kenapa? Ya. Kok ngefansnya sama orang Indonesia? Kan banyak ya. Wong Jawa pisan ngono kok wong Jawa. Saya nih kawannya dekat sana pun orang Indonesia. Oh, di sana banyak orang Indonesia. Ya wis, aku tak ikut kerja di sana, kerja apapun. Mari nukang. Nukang, kerja anu sawit. Sawit ada sawit. Gak, iki anu mantun iki kolam, Lot. Kolam ikan. Pembibitan. Bibit ikan. Oh, aku juga hobi pelihara ikan, budidaya ikan. Ikannya ikan apa? Nila, lele. Oh, nila mitra. Tenang, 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 tenang. Bos. Nah, ini Mbak Rin lagi menyiapkan apa ini, goreng tempe karo dadak nyambel karena gak menak, Bos, jauh-jauh dari Malaysia, ternyata edok lanang Malaysia, keluarga Kabeh Malaysia nyel. Malaysia nyel lah ya, jadi gak menak engko nak gak disuguhi apa-apa sing Dikek mangan iki apa? Sik diluk ae karo dibaturi ngobrol sik aja. Sik. Gelis ki engko nek kon nyambel karo anu. Kengke arep soalnya kengke ya harus nggone Shopee. Oh, Delok ngajak. Tapi tempe. sampe buat telepon Nenek. Shopee nge pethukan isuk mang. Oh, wis pethukan. Wis pethukan nang nggone Iwan. Heeh, engko karepku dhek gawe tempe tahu jam 2, karepku kan nek apa piye ya, Shopee apa Jarene piye? kon rene. Penake ngono Telepono, ki. Mas. Shopee kon rene. Iwan, Iwan. Timbang ngomongin rono anu. Wis ben mesti nang kene wae piye. Tapi kok kono siap-siap. Lah iya mangkane iki. Maksudnya Shopee ben rene, kok wonge nang kene sapa ben ngetut rono. Sik arep nyambel. Setengah mateng e. Iya, kalau sambel korek jenis kan jek duwe ayam aku ndek kene kan. Malah dhek seneng sing tempe. Bisa mangan awan aku pikir kok ngene mae ngono to karo apa ke golek kabel. Lah iki cacane di Bima iki? Imam boring nggih. Aku kok nek wis dolan. Oh, waduh, bek wong lho. Rame, Mas. Ya, kita nanti tunggu masakan Yo eh. Bu Ririn serindu-rindunya ya, Bro. Nah. Empat kali mohon. Enggak bisa. Satu juga satu pejabat kita lulus cuti. Minta satu lagi di atas nomor 2, cuti nomor 3. Nomor sekali lulus baru boleh terbang. Oh, baru boleh terbang. Berarti izinnya 4. PNS soalnya. Karena beli insurannya lagi. Itu kenapa kalau itu kerjanya di apa? Kerajaan ya? Kita juga di kerajaan. Dulu tapi kerajaan Majapahit saya. Terus Mojopahit apa Mataram ya, Bian? Ya, jadi sama aja. Kan sama ya. Sama. Sama Pak. Saya di kerajaan tujuh petala langit, tujuh petala bumi. Macam ni Pak Didik kan. Ni janganlah cakap nanti orang Malaysia datang sini, wah, apa dapur apa semua. Enggak apa-apa, saya suka. Hah? Saya suka. Ini kurang Seperti ajar. keluarga sendiri. Kurang ajar punya ni orang. Oh, enggak ada kata-kata kayak gitu malah aku. Oh, Tamu malah blusuk-blusuk pawon malah gak apa ya, Lot. Biasa, enggak apa-apa. Kayak serasa wis kayak keluarga dewi. Nanti dia Familiar. Enggak. Bawa rumah artis. Artis Tadi apa? pergi rumah Nope. Saya sudah balik, Nopek pun keluar. Mana tetamunya? Cakapnya, sudah balik. Tadi belum enggak ketemu Nopek. Udah. Kak. Minta maaf lah, Nopek. Ya, siap, Bos. Mas Nopi. Jauh-jauh dari Malaysia, Mas Nopi. Kepengen ketemu sampean, tapi Dia artis. Ya. Ini artis nomor duanya. Nomor 2. Ini Nomor 2 dari belakang. Artis nomor 2 ya. SKC. SKC. Iku Mas e. Duh, Mas. Ayo Mas, ayo Mas. Monggo Mas, monggo Mas. Mriki, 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 mriki. Ya, selamat menikmati masakan Bu Ririn serindu-rindunya. Ayo dites dulu. Review langsung sambelnya bagaimana? Oh, mantap. Yeah. Saya orang pertama makan ini Sambel. sambalnya. Heeh. Memang saya udah kenyang. Heeh. Wis wareg. Wis wareg. Tapi arep mangan neh iki. Ya rek kata iki. Ya. Bisa iso basa Eh? Iki iso bahasa Jawa, karena aku gak lho pelangkane jok mang. Tak jak ngomong bahasa Indonesia gak, bahasa Jawa ae. Piye rasane? Nah, iki jangane, jangan lodeh wi jenenge Ayam kampung, Bu. Ayam kampung. Oh, yang kampung. Ayam kampung. Oh. Lembut ya kamu. Makan ketang ini. Iki ya. Piye? Sego, Sego. sambel, karo tempe wis. Wes cukup. Wis cukup tenan. Lah iki jangane gak mbok jajal, jangan. Sayur lodeh. Napa nek nggonamu nang Malaysia apa jenenge sayur lodeh? Ya padha. Eh, Oh, dia juga. masak lemak lah. Ya, masak lemak. Masak lemak loh. Masak lemak. Pakai santan. Berarti kalau ayam itu ayam lemak. Nah, itu masak gulai lemak, gulai lemak. Mbok, gak ngerti ya. Mbok gak ngerti. Tapi tempe ada ya di Malaysia, tempe. Ada. Heeh. Ini lagi beli ayamnya nih. Lagi nyekel nang mburi kono lho kae, ya toh kae. Itu apa? Kemarin sore semalam. Kemarin Pak. sore. Kan sing apa masak mentok, masak jagungnya sing nggo sate Bu Kondi gitu. Ya sate, terus Panggang. apa mentok sayur ini kalau ayam. itik. Jadi, ngering Indonesia wajib enek kerupuk. Heeh. Betul. Mangan kerupuk. Mangan kerupuk. Monggo. Nah iki wong Iki wong ndi? Malaysia. Takonono. Soal artis. Lah. Enak. Monggo monggo. Ndang to. Dijajal pisan. Ya Allah. Gak apa-apa, kehormatan, kehormatan. Itu Satu kali disuapin sama Wong Malaysia. Malaysia. Terima kasih Bos. Kerja ning di kerajaan. Kerjane kerajaan modot sing. Kerajaan Majapahit ya, Dik. Kerjane kerajaan Majapahit. Mbak Rin makan apa nih? Ya Pak udah, aku monggo. Jangan apa, Pak. Monggo Bos, monggo Bos. Tenang aja Bos, tenang aja. Anu sak antene. Iwan mulai. Heeh. Cek darurat. Jadi ngono lur. Jadi ini salah satu pokoknya rasa kebanggaan karena Kita didatangi, pertama kali didatangi Wong Malaysia. Sak keluarga pisan. Sak keluarga pisan. Pokoknya Jane karepe arep dijak sak putu-putune lho jane. Sak putu-putune. Jane. Kudune di MC ning aku, nanti kita persiapkan ngono. Lah wong dhek iki WA kuwi weruh jarine wis teko. Wis weruh kuwi wis teko ki. Exit tol Madiun e. Lah aku tak pikir guyon kok, aku ning DM tak pikir guyon omong apa ki ya, aku tak gujarake terus. Tibakno tenan. Oke. Ngeri Bos, ngeri. Jadi ngono. Salut aku. Malaysia, atau Malaysia. Upin Ipin. Atuk. Karos, Karos. Karos siap Karos. Kak jalan. Karos. Upin Ipin. Macam mana penutupnya? Macam mana penutupannya, maksudnya penutupan? Dang. Jadi gitu lur. Terima kasih yang sudah menonton. Pokoknya salam asoy. Salam. Aku gak bisa berkata-kata. Yo, sepak terus nanti. Kita tidak bisa berkata-kata. Jadi SKC ada di mana-mana lur. SKC nyata. Pokoknya ngono, aku salut kepada teman-teman SKT yang ada di sana. Pokoknya matur sembah nuwun, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Support panjenengan top, Marco top. Salam asoy dan ikuti terus video-video selanjutnya. Salam sempak teles. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngek ngok.